karo sore. Piye kowe? Iya ora? Hidup ora? Iki lho. Iki curhate koyo ngene iki. Kuwi Apa? iki wong kentir. Apa enek lagu matamu? Mek ngono ndak iso. Ya sapa lagu ngene? Aku lho ngono ndak iso. Bisa kowe. Urung nyebut wis iso. Kicau mania. Kicau mania. Gas pondanga, digas pondangan danga. Manukku siap. Napa? Bojoku ape nelek. Enehi ke puncak gunung tinggi. Rusak. Hamko Bisa curalo. Hitung cuma Yang jelas tepuk tangan untuk warga masyarakat sini malam hari ini yang luar biasa. Masya Allah, ya Allah. Niki kaya tombo kangen lho Mas. Ya, Bengi niki awake dhewe sowan Kyai mriki. Ya sing lanang kumpul sing lanang, sing wedok kumpul sing wedok. alhamdulillah. Hmm. Moga-moga Nggih. sedaya warga sini sehat selalu. Mugi-mugi sedaya panjang umur. Mugi-mugi sedaya pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lan mugi-mugi sedaya para kaum nelayan, mugi-mugi hasil anggenipun mancing, hasil anggenipun golek iwak, muga-muga melimpah ruah. Amin. Cek coba ki sing nata panggung ki. Lampune ngriki rada diunggahke dhuwur. Nah. Sing mirsani ngriki ben ora ulap, jajal sik. Nah, sip. Iki sing nata lampu mana ini? Nah, Sip, jas. Tepuk tangan untuk teman-teman Lekting malam hari ini yang luar biasa. Dadi ngeten Mas Jo. piye? Iki kaya-kaya awake dhewe kesiram banyu adem. Iya. Yayi kok sakmene okehe tur ya guyub tur ya rukun. Alhamdulillah. Ini ora kok enom, ora tuwa, ora sepuh, ora muda, ora putra-putrine diajak mrene mirsani campur sari. Muga-muga anggone mirsani campur sari saka dalem tindak ngriki insyaallah kula dongake sedaya pinanggih kathah rejeki Allahumma. Sedaya bagas warasan Allahumma. Insyaallah sedaya anggenipun omah-omah ayem tentrem bagya mulya Allahumma. Muga-muga sing dadi pegawe kula dongake ndang munggah pangkate. Sing dadi bakul akeh badine. Sing durung petuk jodone ndang cedhak jodone. Muga-muga Gusti Allah tansah ngridhoi apa sing dadi niat kajate Allahumma. Yo, ngenengke to. Kene iki apa-apa amin, Mas. Ngono lho. Jajak, ora seneng piye sampean? Seneng. Lho kok mung guyang-guyu tok iki lho. Seneng wong ditanggap kok. Lho. Ora kok mergo ditanggap tok. Maksudnya ki masyarakat lenggah ana TPI iki tujuannya apa? Ngono Ya lho. delok campur sari mosok ngene yo tahlilan kok yo mungkin ya. Ora kok tahlilan. Iki nek campur sari apa Roh ngene iki campur lho. sari roh aku. Lho. Ya paling tidak digunakan toh. Lha wis digunakne lho. Mosok nganggur mau. Kok ketau yo nabuh. Iki acarane apa? Lho gila acarane yo syukuran lho. Syukuran apa? Semboyoan lho. Lah gini Lah ngerti. yo roh no. Seharusnya kamu membawa misi-misi. Misi-misi apa wong aku nanti apa-apa. Lah nek mirsani Kyai seneng masa awakmu ya ora seneng. Yo ora seneng wong keluarga kowe aku yo mumet kok yo ana. Aku asine iki yo nyenengne wong tapi asine aku adine iki yo susah kok dadak. Susah kangge keluargamu ning aja mbok dudohne karo masyarakat kene. Lah kowe nyapa teko aku iki. Paling tidak itu ikut berdoa. Dongane apa aku dongane keluarga kowe ra mandi yo dongane wong Cangkeme lho. Kok iso malah ngomong kok ngendi-ngendi iki. lara lho. Aku mangan urang sitok mbok tapuki aku. Lah kudune yo ngerti to ngono. Lho yo ngerti ngono lho yo. Aku itu kesini ditimbali bareng kanca-kanca campur sari. Sik digawani penyanyi. Terus kudu iso nyenengke ati. Kamu kok mulih mesti disangoni. Lho kowe kok gak melu mikir piye leh iso njaga ati? Jajali atine wong kene iki rasakno. Lho bojoku ora tau tak rasakne wong rasane wong kene.
Ora kok ngrasake bojone sampean. Iki lak masalahnya ini syukuran to, Mas. Iya. Kowe ora ngerti Roh, apa? dandan ning kono to. Nggih. WC-ne rusak. Yo engko ditandani. Kowe iki yo dadak ngomongke kono ki. Lah ngomong piye wong tak delok lah kok kampul-kampul. Ngono kuwi kudune Akhirnya aku ning laut. yo. Segoro. Aku madhep rono. Ayo. Lah kok ombake mrono to. Lah kok liwat ning ngarepku. Lah iki nek sapa ki aku ya ngono. Lah nyapa mbok sawah ki yo ngopo kok iso. Mula ini salah satu momen yang bahagia. Iya. Wis pokoke ndongane lah. Pokoknya semuanya dalam rangka apa yang menjadi hajat pada malam hari ini. Moga-moga kabeh pinangan berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tuh, iki ora gemen-gemen lho. Dek ini pengajian. Dek ini apa jeneng iki? Dek ini ana drama kolosal. Ya toh, bengi campur sari. Besok masih ada tayub. Sesuk saya nek tayub. Iki lek ora getel-getele delok butuhne wong seneng, butuhne wong sugih, wong sini iki ora kaya ngene iki. Beberapa hari lho. Acara kaya ngene iki. Gumun ora? Gumun, Mas. Pirang-pirang dina iki lho ngetek gumunku dina iki aku. Nggih. Napa? Sine iki lho, hiburan iki pirang-pirang dina. Nggih. Ngantek es iki lho, ora entek-entek kayak petang dina kae. Matane kayak iki nggih contoh iso. Kayak iki es nggih contoh lah sing gelem dilacakne cangkeme sapa iso. Wong es sakmono gedene kok iso mbok omongke iki iso mangsane. Seneng lho? Seneng no. Sing wedok-wedok nyenengke. Iya. Bapak-bapak yo nyenengke. Iki delok iki panitia kaya ngene iki grapyake jajal. Seneng aku. Sing wedok ayu-ayu, sing lanang ireng-ireng. Ye ngene iki jale. Iki dulur kabeh. Lah kok mbok omongke ireng pancen yo nyambut gawe ning pesisir kok iso. Iki nduduhne bahwasanya perjuangan seorang lelaki itu demi kecantikan seorang istri. Loh. Ya ora? Ya ora? Wong lanang iki delokan ireng-ireng kaya ngono iki. Sing wedok lho putih-putih kaya ngono kuwi. Resik-resik kaya ngono kuwi. Kuwi enek kata-kata utawa pantun bahwasanya dolanan bowling nek beling. Apa kuwi? Sing wedok glowing, sing lanang gulu komik. Sing lanang iki lho nelayan. Isuk ngantek sore. Kena srengenge ngentang-ngentang. Sing wedok mek ning jero omah tok. Delokan iki perjuangan seorang lelaki lho iki. Ya ora? Ya tapi wong wedok dandan ki dingke sing lanang kok iso. Sing ngomong sapa? Sing lanang ben seneng mula wong wedok didandani ben ayu. Dandan ayu ki nek tontonan jajal ning omah kae kowe mesti dandan wedaki mblu. Ya ora? Kene ketok gawe klambi api-api. Lek ning omah gawe daster jebol-jebol. Wong lanang iki kaya ngono lho, delon lho. Aku ki ya tukang mancing lho, Bos. Terus aku tukang mancing. Dadi lek ndelok para nelayan-nelayan ngene iki melu nelongso aku. Alah kowe lemu golek pembelaan sebagai wong Ora pembelaan tapi realita lho iki. Wong wedok-wedok ya nelongso mangsamu. Nelongso apa? Lah iki mikir nyepake gaweane wong lanang. Wong lanang iki malah nyambut gawe rekoso lho. Delon lek nyabrang arepe ning jangkaran kae, nyabrang ombak. Ya ora? Nggih. Sok kala resikune kapal ya malik. Resikone sok kala kena ombak. Kena banyu laut. Kena banyu laut kena srengenge. Prireng kulite. Lah arep ireng-ireng kuwi kepala rumah tangga kok. Tapi wong itu delokan Napa? ndak imbang iki, Bos. Imbang lan ora wong wedok kuwi luwih rekoso, luwih abot. Kowe budal rono mek pamitan tok urung mesti nek kayamu kuwi cukup dihubungke sing wedok. Nggih napa nggih? Rungokno, keluhan seorang wanita ngono kae lho. Rungokno kowe. Lho wong lanang iki ya rekoso lho. Kena ombak mancing sok kala urung oleh iwak. Kadang-kadang ya mukok. Ya ora? Kamu kok trakol dasaran wis mendem sik kok. Ora entuk mukok piye kowe? Rumang samu. Aja menangan dhewe. Wong wedok iki nek entuk iwak sithik pokeh, apa tau mbok brukne kabeh? Paling entuke sak yuta mbok wehne 200. 200 wong wedok-wedok kon ngubenge dadi seminggu ora pecah sirahe. Ya apa ora? Kalau enek sing guyu ditutupi lambene kae lho. Tenan kae mangsamu. Tapi wong lanang berjuang. Ora aku mbela wong wedok. Aku lho wong lanang. Wong wedok-wedok kudu semangat pokoke. Wong wedok lanang itu semangat. Kok nyepeleki wong lanang kowe. Wong wedok ki nggawa anak delok to. Napa? Rekoso lho. Wiwit cilik nganti Lah temekane. sik, wong wedok nggo anak rekoso ki kok bolak-balik gelem. Ayo. Ayo. Lah terus sing lanang ngelintis kok. Lah kuwi rumangsamu tanggung jawabe wong wedok ki ngibadah. Nek disuni sing kakung yen ora gelem malah sansaya dosa.
Kula nek wong wedok-wedok nek mbok jaluki mesti dipapake. Kula ibadah kok mangsamu. Ayo ngono sang Rasulullah. Awang lanang penak kowe ming njolak njaluk wong wedok bar mbontok mlentung telung sasi wis gawa, gedene 8 sasi, gedene 9 sasi 10 wulan. Ndembel konang jabang bayi prarekoso kuwi. Sing ngenteni priksa sapa? Wong lanang. Lah yo. Wong lanang wong wedok meteng mek lemah-lem tok. Lek lah sing ditene wong lanang seneng lek anakmu lek setanting. Lek gizi buruk. Ya ora? Wong lanang iki rekoso lho. Hidup wong lanang. Rumah tak kowe iki. Oke men to bolo kuwi. Wong lanang iki rekoso lho, wong wedok meneng mek linggo tok, turu tok. Sing ngeteni ning puskesmas sapa? Sing ngeteni periksa ning bidan sapa? Sing biayai sapa? Rumah samu wong wedok mek meneng tok. Hidup wong lanang. Lambemu wong wedok nek nglairke ora iso metu ngeden kangelan disesar sing kelangan sing disuwek wetenge sapa nek. Sing bayari sapa operasine? Lho. 14 juta iki sing bayari sapa? Sok kala wong wedok iki moh lara ngetokne dalane dhewe. Sok kala operasi 14 juta Mas, sing bayari wong lanang. Wong lanang nyambut gawe paribasane iki ora nusuk, ora sore. Piye kowe? Ya ora? Hidup wong lanang. Iki lho. Iki curhate koyo ngene iki. Ayo. Ayo, wong wedok ya rekoso tae wangi Bu. Wong wedok delok to, ketoke seneng. Ngene iki sesuk wis mikir kredite pedah pira. Butuhe BRI pira, nggih ngubengke anak sekolah pira. Nggih napa nggih? Hidup wedok. Hidup wedok. Hidup. Cara kowe, wong wedok iki mek utang tok, lek wayahe ditagih delik. Sing ngadepi wong lanang-lanang ngene iki lho. Wong wedok iki mesti ndelik, ditagih apa meneh utang mekar iki mesti ndelik. Sing ngadepi wong lanang-lanang ngene iki, piye? Wong wedok iki gelem utang ning sakala nyaur ora alasan. Sing kok nyaur iki wong lanang. Rumah samu piye kowe? Hidup lanang. Hidup lanang. Jilbab abang kowe lanang apa wedok to? Kluthuk hidup kok jenengan melu kene piye? Sampeyan ki grupku, Bu. Ora melu grupe kluthuk. Ayo kowe. Lho, Kluthuk hidup ya mesti melu aku lho kuwi gendakanku. Rumangsamu, wong wedok ki to nyawa to pati, Mas. Nyawa. Rumangsamu, kowe umpama enek luwemu sing masane sapa nek ra wong wedok? Enek. Wong wedok ora masalah. Wong lanang greput. Ning warung yo akeh. Wong wedok kuwi isuk tangi dhisik dhewe. Ya ta? Yo. Isik isah-isah. Isik umbah-umbah. Sik olah-olah. Engko ngeterke anak sekolah. Sik disambi kerja kondur awake mesti sayah. Lagek turu lemah-lemah sing lanang wis grayah-grayah kok. Lho, Ora lara wong wedok. kuwi kewajibane wong wedok harus melayani wong lanang iki baik jasmani maupun rohani. Lek wong wedok ora gelem digreh-greh wong lanang tuku apa piye? Tuku piye? Wong saiki 200 yo jos. Hidup lanang. Kita kulino tuku kowe kita. Ibu-ibu aja nganti kalah Bu, jenengane tak berani. Hidup wedok. Lah iki ketok bolone kluthuk tenan iki. Sampean iki wah penyelundup iki. Oh, aja ngono. Wong wedok iki pangapunten, Mas. Kowe ora ngerti lorone wong wedok to kowe. Lorone apa? Saiki nun pangapunten. Wong wedok kuwi, Mas, isone nyiptakke irung apik ngene iki sapa nek ra wong wedok? Isone bentuk lambe apik nek ra wong wedok sapa? Iso bentuk kuping apik nek ra nggon garbane ibu sapa? Jajak, wong wedok iki nalika ngempet meteng sampean, kuwi yo direwangi tirakat, direwangi poso. Nggih napa nggih? Hidup wong wedok. Hidup. Hidup wong wedok. Hidup. Salame, bolokku kae lho dina iki. Ya wis. Kok ya wis piye ngomong kowe? Ayo delno kowe jajak. Kowe ngomong hidup wong lanang. Pangapunten, Mas. Nyawa. Mohon maaf. Bahasa sampean itu salah. Kok iso hidup wong lanang? Sampean wong lanang tanpa enek wong wedok sing menghidupkan tekmu sapa jajak? Napa nggih, Bu? Lagi kulino menghidupkan tenan iki. Aja salah. Tekok wong lanang-lanang iki. Kok lek jam 5 esuk mesti hidup dhewe.
Tak jotos. Kae sing dhisik dhewe tukang kendang kae. Mangsamu ra iso. Grupmu kono ya kono. Oke. Grupku kene ya kene. Yo. Ayo grupmu kono didum. Iya, oke. Hidup orang. Hidup hidup. Iki jane iki acara apa jane iki? Ora ngurus. Ora kaya kampanye ya iki. Mangsane. Mas, C-mu sapira, Mas? C, A minor. Kene kok mbok padake. Bu, jenengan kudu kompak. Separuh rono grupe kluthuk. Ya. Karo kene grupku. Grup ndi? Kono. Wah, ketuwek-tuwek kene. Ora gagas. Kene ayu-ayu bagus-bagus yo ngene mangsamu. C-mu sapira, C-mu, Mas? Mas. Jenengan kudu kompak. Awake sehat, alhamdulillah. Awake kuat, alhamdulillah. Hidup sing manfaat, alhamdulillah. Selamat dunia akhirat, alhamdulillah. Ngene iki lho, ndi sing cah cilik-cilik ndi ngene. Ya. Wong iki wong iki enak ngene iki. Ngene seneng aku. Cah cilik-cilik iki. Ya. Kok nggih ngonoan barang? Nah. Nyale. Ya ngono barang. Akeh rezekine alhamdulillah. Sugih uripe alhamdulillah. Penak uripe alhamdulillah. Sagap ibadahe Alhamdulillah. Allahumma. Amin. Kono jajal. Kono. Ayo, hao. Ora ngurus grupku kene kok ngopo? Anu utang 50 ya. Ra. Dagelan kok mediteram kowe. Ayo jajal. Dagelan ki ragat. Rene iki ngetekke ragat golek nikmat kok. Utang 50. Mah. Grupmu kono. Dadak rene. Ayo batese kono mangsamu. Anu aku ra nyangoni ya, Le. Raine kaya jangkar ya ngono kuwi. Apa kuwi? Rai kowe melampung. Bang kowe kok getek. Yo. Anu rukun keluargane. Apa kowe arep rukun apa uripmu ora rukun lho kok iso. Karepe rukun keluargane omong kowe. Ayo jajal omong. Awet uripe. Iki lho sing nyauri mek tukang syuting tak iki lho. Alah, apa kowe nek Anu utang 50. ora nek kene kompak. Pinter sekolahe munggah derajate Alhamdulillah. selamat akhirate Alhamdulillah. sregep ibadahe. Alhamdulillah. Sini. Aku ki amit nggih. Ngene lho. Wong ki rata. Nah, ini Utang 50. aku tak dom Pak guys kene. Yo. Kene. Yo, wis kok tak sing tuwek barang nyapu to kok. Bocah cilik-cilik iki kena dikira sawis esuk kok. Oh alah, kene sing anake turu digugah barang rek. Tak goleki pokoke cah cilik-cilik. Nih. Anu aku utang 50. Ya Le, sini Le. Bodho ra rene kok sok. Iya lah kok saya akeh ta iki. Iya. Modar. Sangune ngepes, Bos. Modar iki. Ya tak nggih ngono barang. Sing rondo di. Ngacung. Aja ngacung, kowe sing rondo ngacung dirabi karo titik biar rek. Sing rondo. Ngacung. Yo lah kok akeh men to ya. Ngene, wah pinter. Jajal, klutuke kono ngomong jajali. Anu to, adi bolo. Ora, gak. Bolo. Ora iki golek urip dhewe-dhewe iki. Dulur.
Walah dulur ning omah ning kene panggang golek duit kok iso. Ra iso. Tang 50. Mah urusamu. Iya. Ayo jajal usaha. Tek. Usaha. Duit. Ini apa kok iso? Aku Kancane. mbok kira ra duwe. Alah kowe kan biyen iki ya abab tok kuwi kok. Ono aku penak. Rumah sama aku sirkus ya. Nyapa jang sakit, aku lak penak. Ono. Jale. Yo dompete kaya bokongmu no. Tipise. Anu ijol 2000-an. Ora. 2000-an piye? Ane aku jelas nyepake kok. Ora. Wis sak urusanmu ngono. Yo dang cakcek. Dang cakcek. Tas cilik-cilik, rene tas cilik-cilik. Tas cilik-cilik. Wis tuwek. Nah. Rene. Grupe sapa kok kono kowe? Oh iya. Grup kritik grup. Le, ora apa-apa. Sampean dikongkon rene ra apa-apa. Om kritik tetap tanggung jawabnya. Rene. Loh. Rene. Pat. Nah, mau. Rene. Kurang kompon, wis pone. Rene. Nah, ya wis. Sini. Wong jujur ngene kaya. Sini. Tas cilik-cilik. Sini. Kene. Dale. Kowe iki Pengko dilumpukne tok diapusi jak nyanyi. Eleh aku ki hafal. Eleh ayo jajal lagi. Rene. Oke. Lah ngene. Apa nyangolnya 5000-an? Siji, loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9. Dhuwur setak. Ya. Besok 80. Kayak iki bang plecet kok piye jane iki? Nyapa mbok kon nyusui 80 ki? Gini. Urusanmu kok iso. Karo kowe kontrol ono. Lah kowe ora ngerti kuwi mau sing sing mimik digugah kok iso. Siji, loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9. Ya, dibagi, hitung. Lah, wis 10 ki. 10-an ngono, dibagi. Wah, wingko mesti gelut wingko wis. Kene. Lah iya ta, domongi mesti geger. Kowe ra iso adil kok marai ngono kuwi dhuwitmu eneke 100 yo kekno 100-an ngono Terus lho. matamu. Ya, hitung. Hitung tas 10 ki. Sono. Hitung sono. Ketuane sapa? Rono Dumen. Salahmu kowe butrek ta. Aku yang ngopeni sakmene ra butrek kok kowe wong Rono, sepuluh. hitung. Kono. Tak jalune lho kowe lan. Rono. Rono. Tas 10 Rono. Wong kok iso. Lho wis dikirimi neh lho, domong. Aku sih tak siapne. Wis sekarang capone. Oh, wis to. Wis. Lho ra iso. Ini le. Duk sini duk, sama Om Lidik duk. Ya sini. Bapake namanya sinten? Sukijo. Sukiman, kelas pinten? Kelas 1. Bisa Pancasila? Bilang Pancasila toh enggak bisa. Pancasila ngono toh. Ya. Gandeng kowe ora iso tetep tak paringi. Ya, sangu. Sip, ngono. Ndok sini dok, sini sing ireng. Kene lho rene yo sik, jajal. Wah, iki mboke mesti jan kenyih ra umum iki. Ngono. Rungokne delon ngawur rek. Purun duit. 50 purun. Pokoke tak omongi kudu jawabe majok nutuk nggih. Pokoke jawabe kudu majok nutuk. Nah. Sing kaya tekek jenenge majok nutuk. Kaya. Rupane kaya kethek majok nutuk. Nah. Bojone majok nutuk kuwi jenenge bulu kutuk. Lah, bulu kutuk bojone Pak Jok nutuk. Nah. Pak Jok nutuk kuwi ganteng apa elek? Nah, ganteng. Sing ganteng sinten? Pinter, bocah pinter. Jujur ki ngene iki. Jujur ki. Takon meneh Pak Jok nutuk. Takon
Muni wajo kluthuk kok wajo. Iki sinan to kowe. Ngomong iki. Aku iki ganteng. Kene Silvi, sini Bi. Kyai kene iki apene dijak bermasyarakat ngeten iki. Mula kabeh iki tak omongi. Wong urip iki lak mung mampir. Mula yen duwe rejeki ayo ape berbagi kebahagiaan. Sugih kuwi bakale ngalih. Ngono lho. Nek Wong- Silvi iki tak delok lho. Iya. Cara iwakno luto. Apa kuwi? Apa pi? Iwak luto. Oh laut. Laut. Silvi iki ikan. Luto. Oh, sik sendok. Sik, ha iki cara iwak apa iki? Iki rada gedhi ngono kuwi cara iwak lho ya. Heeh. Iki cara blencing. Oh. Ya. Iki blencing ya? Blencing. Lah. Nah iki iwak apa, Mas? Iwak petek. Oh, cilik kan ya, cilik. Iya. Tipis tapi gilik. Oh iya, cilik. Iya, Iya. petek. Petek. Iki coba sing iki. Nah, iki ketoke rada cilik Rada dawa. gebindal Iki cilik dawa kuwi cara iwakno layur. Ayo. Nah, iki iki Kuwi cara iwakno adas-adas. Lurik gedhi dhewe iki. kuwi paju. Nek bojoku apa, Mas? Bojomu ki nontek buntal. Jadi dicekel gedhi bojomu. Kowe Lah nek ngawur. bojoku ki pogot. Ayo padha wae kok iso. Kulite kandel. Silvi, Dalam malam hari ini kita di mana ya? di pantai sini Ya, dong. Kamu kan jadi penyanyi udah lama toh? Alhamdulillah sudah lama. Kita menyanyi ya. Bisa nyanyi ya, Dik? Ya piye to Mas aku ning kene lek ra nyanyi ya Iya. nyapa. Kalau lagu apa ya? Lagu apa? Pamane, kamu bisa, aku yang membuat nadanya, kamu yang menyebutkan lagunya bisa? Oh gitu. Ya, Kita coba ya. Pamane. La li la la li la, li la li la la li la, li la li la. Ora aku Apa, Dik? mendem-mendem kan lho. Jenenge judule Nek mendem udu apa, Dik? oplosan. Nah, ngono lho. Dadi aku iki selalu lomo, Dik. Iya, sik. Gawa sik, Dik, gawa sik, Oh Dik. ya, matur suwun. Nek enek lagu pamane. Lili lalu, lili lalu, lilali lalu. Iwa Badang. Alah pintere, ya ampun. Oke. Aku ngawet to Iya, padahal. iya. Itu berarti. Lalu lali, lalu lali, lalu lali, lalu lali. Joko tingkir kuwi aku. Klutuk. Pamane, awakmu tak wehi kok kek noneh karo anak-anak. Pena nyambut gawe. Lelo lali, lalu lelu. Apa? Nah iya, Pi Silvi. Apa? Lagu apal to? Apal to? Apal. La la lelo, lalu lali, lali lalu. Salatullah, Oh, iya. mengke aku ketan ngaji di kusidam. Mas tutup. Lelo lalu. Apa? Kuwi Apa? ki wong kentir. Apa enek kok lagu matamu? Nek ngono ndak iso. Lah sapa lagu ngene? Aku lho ngono ndak iso. Bisa kowe. Urung nyebut wis iso. Oh, iya, Apa no. lagu? Urung muni lho wis dipikir aku iso. Gini, nah, nih. Kudu tenan lho ya. Iki kekno Masmu gak Gak apa-apa. apa-apa. Sing penting jawabanmu kudu tekek. Ya wes. Kotok-kotok kunine apa? Tekek, Ya. Obat gatel. tekek, Ya, ikhlas yo nduk ya. Cecak gedhi ning tembok. tekek, Nyamuk pakanane. tekek, Ya. Ikhlasno gak apa-apa. Apa balik-balik. Duit karo tekek milih ndi? tekek. Ya wis ya. Alhamdulillah. Lek anjir rezeki ora nendi-nendi yo. Nah, ngono lho. Wong ki. Kita yang ganteng lamu kayak tekek. Yo gak ki lagu coba sing penak. Nyanyi ngapi. Duet jende ya. Ya. Oke, siap. Yo trio to wong telu iki trio to. Iso. Siji solo, telu ki duet wong loro, nek wong telu ki trio. Oke, nek wong papat, Quartet. partai. Iya ya Sing bener. kenal to. Nek wong siji solo. Iki berarti aku duet karo Lho wong telu Loh, kok wong telu piye to? yo nyanyi to. Lah aku karo sampeyan kok iso. yo kudune yo berpasangan to, Mas. Ini tak golek. Anu, Duk, kamu Duk. Enakan ki. Kowe iki kok yo yaene mak. Layur. Duk. Dawa ireng. Wah, Eh. lah kok Urung bojoku- wayamu. lah kok bojoku wis kene galian ngosek iki.
wis to laden ono sik kok. Tak dene apa urung apa-apa wis ngenang ini. Kalau istri saya itu beda. Kesukaan anak-anak milenial, anak-anak muda. Kalau dari depan itu kalau motor tuh Yamaha. Yang mau harap antri. Sayang. Malah gila nih. Wis to manut to. Wong aku ki lho excited duwe bojo kok koyo ngono. Kalau dari depan itu, Hei, kalau dari depan Yamaha, kalau dari belakang itu Isuzu Panther. aku gandrungan ngene. Ini sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Antar lek aku Bojomu. piye? Dari depan apa dari depan? kalau Jadi- kamu itu GL Pro, GL Pro. genjot pisan langsung protol. Tak kira ya langsung protol Lah bro. cilik koyo ngene kok. Aduh, sekarang aku sayang ya. Ya, Heeh wes. Kok cowiri mentawamu. Iki kita kurang MBG gitu ya. Lho, cilik tapi gede Digundulmu. atine. Oh iya. Teh bicara. Mas Kriti. apa Dek? Boyokku loro, Mas kene mau, Mas. Lah, ngapa? Perjalanane waduh, Mas. Besok kita akan ke Kalimantan. Heeh. Kita naik pesawat naik pesawat Merpati ya. Heeh, pindah boyokan yo, Mas. Karena ya. Merpati itu ibarat kamu, Oh iya. merayu pandai tapi tiap-tiap hari selalu mencintai. Iya. Cocui. Mas ya ampun bokongku yo kejuk katanya tadi sekali genjot langsung protol. Anu iki ndang pijet to. Loh, ora kok pijetin to? Kamu itu ibarat pesawat ngono beda dari yang di samping ini. Loh, Kalau di samping ini Merpati, kalau kamu itu ibarat pesawat Garuda. Garuda ki apa sayang? Ini kacangku. Ayo, jauh. Gemes banget. Mas, aku mah aku. Lek numpak pesawat mek gur ning Kalimantan tok mah aku. Mas. Ya nanti tak ajak ke Pulau Komodo ya, Dik. Ah, ben dicokot dasmu ya. Pulau Lah kene heling kok. iso. Honeymoon. Nah, Kita nanti agak kecil di Pulau Nyambe. Loh, Ya, malah gejelek pindho. ojo gede. Untuk ciri Oh, ya. kamu tak ya. tak bikinkan lagu yang sesuai dengan malam hari ini kita main di mana, Dek? Iya di pantai sini. Karena saya itu kalau di Gayatri tak buatkan lagu Terminal Gayatri. Heeh. Kalau saya cinta Gondeli Trisno tetap tak Gondeli Trisno. Ini di sini tak buatkan lagu untuk kamu, Dek. Khusus Coba. aku. Cene sak pira, Mas? Cene sak pira? Walah, nyapon, guys. Harus kita lanjut lagi Gila, aku dikene lagu dikene apa ndak dhewe koyo gawe lagu dhewe Sik. yang romantis yo, Nek Mas. iki kayak ini lagu, sesuk kamu tak kayak nyanak. Jadi Loh. Wes kakean tak lho. tahu. Urung. anak-anak cilik gitu. Jadi Tresnoku sing gedhe ning pantasine awake dhewe linggo Dene ben neng ditenteke yo, Mas. pinggir pantai takkan dengan milih, ora milih. tanganmu tak rangkul pundakmu kowe mesem guyu nandake gede tresnamu Aku ki yo melek gandrung. aneng iki lho repe aneng pantesine anane aku lan kowe ra ono liyane ya mung kowe dhewe tak kudang sogok keri ganggu Malah ngeroyomi ganggu aku. tanggane. Iki lagu terbaru lho kowe Romantis sing ngene iki lho. Rusuhi ae. lah iso jare lagu apa? Jane apa iso? Ada ya iso joget kendang ono anu Iso, Bu. partner apa Mas? Yo. Kicau mania. Kicau mania. Gas pondanga, digas pondangan danga, manukku siap. Napa? Bojoku apa yang nelek? lah nyawa Jane lah Mas aku wis romantis palone arepe nelak. Iya. Ya, aku. Kok iso nek ndangak-ndangake bareng to? Lho kan gas pondangan dangak manukku siap nih. Biyen aku Kupinge cepet. biaya no. Kita ayu ya pencilaan iki. Lah biar kan anu istri kamu itu harus lincah gitu toh, ya toh. Wis gandrung endah.
Guyang-guyang kentir. Kowe kira romantis. Yes. Kowe Mas Kliti. ku miliki merah diri siapa tahu ya merah diri ku miliki angel mentita tayo. Ya ampun, aku yang ada lagu India. Aku pengen jadi Rahul sama Anjali. Hei, Sanjay Dutt Sri Devi. Mitun serigala. Ayo gandrung India dong, Mas. Mas kendala India. Dindak. Oke. Gimana, Mas? Kembali hari ya, kembali. Aja tuh merek hiri cai. Nih. Pakai bahasa India. Spesial lagu untuk kamu. Oke. Aja. Judulnya apa? Nehi. Oh ya, wes. Nehi. Kia nehi. Nehi. Aja nehi. Nehi. Ke puncak gunung. Tinggi. Rusak. Wong naik kok nehi lho. Nah, Nehi kira sing ngomong India, lek ngomong sini Nahi. Lambene ya tenan aja, Dik. Aja. Lah iki tenan iki asli A1. Loh. Hami. Sing ngomong kendang itu. Oh nesu pen aja diganggu lho. Ayo, segera tanggapan. Ayo, piye. Apa gitu? Hami se juralo. Kok malah balik. Mingkehi dum Lho. juralo. Ayo lho. Kuwi bojone tanggane. Oh tak tonyoni kowe. Peh lengo wangine Lah. kene rada semrebak to rene. Ora loro. Kok dhewe sing rada keras ya Mas ya? Ya kok tak Apa mek ngono? gonku wis keras ngomong. Oh, kamu putih bener, Dek? Lah ya. Ini suatu kebanggaan bahwasanya kalau kulitmu putih, aku hitam. Nanti kita kalau punya anak kayak uloling. Loh, Ya sing nomor 1 nomor loro ndase kok sekat. Nomor 3 zebra. yo lah Mas, apes men anake. Hami se juralo. Mingkehi dum juralo. Hami se juralo. Ayo. Direne ke hidup cubalo. Hamko Hami se juralo. Direne ke hidup cubalo. Hami se juralo. Direne ke hidup cubalo. penyanyimu dirusak loh yuk. Dajali. Piye rasane, Mas? Pek nasib duwe bojo nalare kok. Barang tak gejrek ning kene ya. Ya, Pak gadul. Peki, bos sing alus. Ayo, tak gawe sing alus ya, Dik. Sing halus saiki. Cinta kita tidak akan terpisahkan juga. Yuk. Yuk, Mas. Wala Nabi Muhammad.
Mas. Ora tak gawe mesin sithik. Tresno iki Iya. dudu wong dolanan kabeh mau ambek kekahanan sing tak jaluk ambek kesabaran mugi Gusti paring kesempatan. Duk Silpi. Ada yo isa yang kok ngono? Mong adama. Kapok. Untung nek ketata kono kuwi lek dene ngene. Kowe iki yo sabar. Aduh, maaf ya Dik ya, maaf. Apa gunane romantis untune ketatap ya, Mas? Maaf Dik. Obatnya cuma ini, cap kaki 3 ya Dik. Kaki 5 no. Lah nyapa? Sing sikile loro sing ngombe iki lho itu. Iki gambare cap kaki 3 iki lho. Sing ngombe sikile loro. Ini cap badak, anu istrimu kasih cap bajul ya, Le? Betul nyokot tangelmu. Walah, Nduk. Yo ngendok. Yang mimin iki dadak kowe iki nyedak om barang yo ngopo. Sing tak jaluk amung kesabaran mugi Gusti. Sing lanang nek nyanyi ruwe metu. Paring kasembatan. Malah mesakne aku. Napa Nduk? Ngetok-ngetoke nek Seto, aku arep nyanyi juga ganggu fokusku lho, Le. Oleh. Lo kan semangat. Lah sing wedok lak turunan kebo gibas to iki. Kebo gibas ya oleh. Kita kan ngono. Kita kan keturunan gibas dan nyampe ya sayangnya ben itu nyapa. Dinai lho, nyanyi. Wow. Ya ben nyatok kodam layang gapangan ya. Basamu telu lakon lho. Kaduk. Apa? Mong adem hatiku ben aku ramlayu dan tanggung jawabmu itu palsu. Oke, ya. Wah. Lagi. Kita berdua ya, Dik. Kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Silvi Kumarasani. Matur nuwun. Ya. Sido memprengen aku yo. Besok sik kena dindine. Nuwun ya. Omono masmu ya. Sepurane wong kritik ngono. Mas Jo, Ya. tetap bersama kanca-kanca campur sarinya Indonesia. Kenang-kenangan karo keluarga. Mahabala. Ya. Spesial. Nggih, Spesial untuk warga Mekat sini. betul. Lagu muga-muga lagu iki muga-muga iso dadi tomboling saya Amin. untuk warga Mekat sini yang Siap. Ya. Tetap tidak ada lain karya dari kita berdua. Ya. Judulnya dikhususkan untuk warga masyarakat sini kanggo kowe. Nah, utawa Terminal Gayatri. Terminal Gayatri. Ini ya. Terminal Gayatri. Ya, oke. Engko mari ngene si ono nduk Nanda. Ono nduk sapa ki? Ben Hani. Silpi. Terminal Gayatri. Oke, kanggo kowe enggak apa-apa. Wes, ya. Mas Jo juga diaturkan terima kasih untuk seluruh Ya. Sponsor pada sponsor malam hari ini. Ya. Yang jelas tidak bisa terselenggaranya malam hari ini tanpa Bisa ada terselenggaranya. bisa terselenggaranya hari ini karena ada salah satu sponsor-sponsor yang peduli dengan Betul. budaya. Ya. Spesial kanggo kowe sing idot. Garuda.
Sebesar kaget dulur-dulur. Ya, Kocok-kocok pemuda terima kasih. Pokoknya tetap kompak, semua solid. panitia Dan makasih, tetap makasih. seduluran selamanya. Sejiwa, sejiwa. Dari Mahabala yang luar biasa. Oke. Wah, saja sih. Mas Bayu, lanjut dulu jenengan. Aku tak rehat sebentar. Paling tak ya setengah jam lah, setengah jam. Setengah jam aku suka Pak. Setengah jam coba Mas Bayu. Nah, terus ini salah satu MC Ya, ya. luar biasa. Dan kemarin ikut audisi MC tingkat dunia, Ah, tapi debus. Ikat sebut. Mas Jo, tentunya kita ikut berdoa ya Mas Jo, Iya. Mas Bayu. Apa yang menjadi niat dan kajatnya keluarga besar dari para nelayan, insya Allah yang menjadi cita-cita dan gegayuane muga-muga dijapai marang Gusti Kang Muatu. Insya Allah kedepannya hasil tangkapan ikannya akan melimpah ruah. Amin, saya Amin, barokah. amin, amin, Ya. amin, amin. Tetap bersama Mas Bayu Asmara. Tepuk tangan yang meriah dong untuk Mas Joklinik Jokluduk. Tepuk tangannya mana? Kembali ke Silvi Kumalasari. Request terbanyak ada lagu Sabar. Ya. Silvi Kumalasari. Sebelum Silvi tampil, ya, mohon maaf ini request lagu setelah Silvi Kumalasari dilayani semuanya. Oke. Sil, Ah, ini juga dari ada sponsor Samudra Berlian, Kakak Sini Outdoor, kakak sini odor. Semoga sukses, Sukses selalu. selalu. Amin. Samudra Berlian mana? Di sana di Timur. Ya. Sing mana? Iya. Request lagu nanti juga ada Negoro Angin dan juga Kawitane Sinawang Oke, nanti untuk dikasih Silvi. ya. Ya. Satu-satu. Tadi juga ada request sabar. Terus Pito nolo uang. Ya. Aku Sing pengen bisa sing iki. sabar iki. Sing sabar sih wae ya. Iya. Muga-muga kabeh diparingi sabar. Sabare Mas Adewo. Iya. Oke sih. Kasih yang terbaik. Langsung aja Mas. Larung sembonyo. Bareng-bareng Mahabala. Kan gitu.